Bapak Ibu, wonten pesenan saking angkringan heeh, monggo sing badhe ngersakaken dahar. Anget-anget tempe gorenge. Monggo kalian sinambi mirsani penampilan baca busi salah sini pun sampun sungan-sungan menika gratis. Monggo kula saringi mangke. Hadirin yang berbahagia, untuk selanjutnya kita tampilkan yaitu Kang Agus Sigro Budiono dari Kota Bojonegoro dengan judul puisi Kangen karya Agus Sigro Budiono. Beliau sekalian yang menciptakannya. Terima kasih. Monggo. Moga Bapak Ibu yang badhe ngersakaken dahar gratis menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula maos puji kangen amargi manggene teng taman kangen. Kangen apa nate lumesat ing wayangmu? Reruntuting mimpi kang sinungging surming gegono, yaiku wujud kangenku kang luruh ing sentong wengi lan angslup kasaput swara jangkrik mripik ing pinggir belik. Apa nate dadi penganganmu sajroning mangsa kang kebak lelena? Aku nitip panjongko marang bening suco pasuryanmu, marang sumiliring angin lan gerimis naliko candi olo. Aku nandur panglipur ono mawar ing pojok taman, esemu nyawiji ono ing kembang-kembang kang podo mekar. Ing sajroning bening embun dak simpen rasa rembakaning kangen marang sliramu. Ing saben unjaling abegan dak gambar endah pasuryanmu ing awang-awang. Aku ngleyang ilang jungkir sungsang lebur dadi sawalang-walang kagulung rasa kangen kang ginawang gawang. Angkatan wau gurit kangen.